Bima Kunting. Nggih Bima Kunting. Tak tampa gawe bombonge rasa. Bagong padha slamet. Hah? Bagong padha slamet. Jenengku Bagong dudu slamet. Lek Bagong ya Bagong, slamet ya slamet ngono. Padha Rahayu. Rahayu bojoku. So sing gelem nyambung kekadangan, nyambung paseduluran, tembunge mentereng nyambung silaturahim. Ing kono bakal dijembarke rejekine, dipanjangke yuswane, dawane umur kebak ing reh barokah. Inggih Koko Prabu. Nah, triwigatining perlu Yayi. Yayi Kresna mongkon dawuh. Yektine aku mung bakal rembukan sing kanthi merdika kelawan Yayi Prabu Ndarawati. Magepokan anggenmu netepi dharma mongko dadi socaning rat oboring jagat titise Sang Hyang Wisnu dewane kamulyan. Yayi wis cetha ngeglo tanpa warana lamun to yektine Yayi Prabu Kresna ki ora mung darbeke para Pandhawa tok, ora mung dadi pamonge wong Ngamarta wae, nanging sejatine wong sak jagat iki ngarep-arep lan kepengin kumajelu kaya apa yen uripe tansah diayomi dening Yayi Prabu Kresna. Yen ngibarate Siadi kuwi juru tamba, nyibarati Siadi iki juru tamba, mesti wae golek wong sing pancen nandang lara banjur ditambani. Saiki nun sewu, para Pandhawa ki ngibarate wong ki ya ora lara, kae iki wis bagas waras, ora kurang sawiji apa, sing tegese ora perlu antuk tamba saka Yayi Prabu Ndarawati. Ning Ripalungguhan iki ana golongan. Ripalungguhan iki ana golongan ya kuwi sing ngibarate nandang lara sing wis bangeti. Nandang lara sing wis bangeti mbutuhake tamba saka Yayi Prabu Ndarawati. Ora ana liya kejaba mung para Sata Kurawa. Yen Pandhawa kae kok culke wis bisa dhewe. Para Pandhawa ki wis pinter, dasare linambaran ati suci. Pepayung marang Budi Rahayu. Ning balik para Sata Kurawa kae ngrembyah kakehan cacah, ngredo kakehan jiwa, tur wiwit saka ratune nganti tekan Sentana Praja, racake kabeh mung mendem karo kelungguhan, edian karo jabatan, rina wengi mung ngumbar hardane hawa nafsu, ora metung iki dosa apa ora, iki entuk wujute siku denda saka Gusti apa ora, sing baku nuruti karep utawa nuruti nafsu, mongko nafsu ki yen dituruti nganti kapan wae ora enek enteke. Lah ngibarate si para Kurawa ki wong nandang lara ki wis parah, ya wis parah. Tegese mbutuhake tamba, mongko sing dadi tamba ora ana liya kejaba mung Yayi Prabu Ndarawati. Marma kang mangkono, Yayi. Besok kapan Siadi lodang, besok kapan Siadi wektune longgar, ayo tak gandeng tanganmu tengen, tak kanthi prapta ning negara Ngastina sing wigati nuturi karo para Sata Kurawa supaya Kurawa kuwi eling karo Purwadaksina, ngerti marang kiblat panembah sing bener. Merga Siadi iki dudu pamonge para Pandhawa tok, ning wong sak donya ki mbutuhake pamong, pitutur, piwulang saka Yayi Prabu Ndarawati. Nun sewu Koko Prabu. Piye? Nanging nyatanipun yektosipun Kurawa menika sampun boten kirang ing samukawis. Tegese ing negari Ngastina menika sampun wonten pujangga nenggih Resi Durna lan ugi dipun ayomi Brahmana Talkanda nenggih Sang Mahatma Bisma. Ing negari Ngastina ugi wonten Narpati Ngawangga Yayi Karna Basusena, tegesipun sampun wonten piyayi-piyayi ingkang anggadhahi tanggel jawab anggenipun nuntun dhumateng para Kurawa tumuju marang dalan bener. Ning nyatane piye? Nyatane piye? Yen karo Eyang Bisma karo Bapa Durna lan uga Yayi Narpati Ngawangga, para Kurawa ki wegah nampa wewarah nampik marang pitutur becik.
malah aku disuwun kelawan Yayi Prabu Duryudana dheweke nangis gugluk ana ing pengarepanku nyuwun supaya aku iki sowan ana ing Ndarawati kene. Aku wis janji kelawan Yayi Duryudana kula mangke ing saga amboyongi Yayi Prabu Kresna ning nuwun sewu wonten syaratipun sedaya dawuh pangandikan Yayi Kresna para Kurawa kedah condong para Kurawa kedah rumaja sedaya dawuhipun Yayi Kresna kedah dipun tindakaken. Nah lan bab iki para Kurawa wis saguh Yayi Duryudana wis sagah. Mula kang mangkono Yayi Harimurti besok kapan kowe ana wektu ayo tak jak tutur-tutur ning Ngastina dandani rusake moral tumrape para sata Kurawa. Pramara reh manguswamya ngambrang kabdi karunaning kaswase aneng marga mamalatgung riseng konto astrat mojo leng-leng lalu hanguladi surya mangkrang sang wayah kumyus hamarawayan kawula nuwun sewu Koko Prabu Mandura nyuwun pangapunten kapeksa anggen paduka paring dawuh kacandhet langkung rumiyin karana babar pisan boten dugamana ripalungguhan samangke pasewakan negari Ndarawati wonten ingkang sowan nenggih atmajanipun Kyai Lurah Semar nenggih Petruk Kantong Bolong kalian Bagong mila kula nyuwun gungi samudra pangaksami Koko Prabu waladala iya ya iya iki kahanan tek nganeh-nganehi kaya ngene ing atase pasewakan sing endahe kaya mengkene sing wibawane kaya mengkene sing semuwa kaya mengkene kudune yen pasewakan agung ini ku pamane ana daya lupute ratu ki ya pendhita yen ora pendhita ki elek-eleke iki satriya. Lah kok iki ana kere-kere do munggah tinggil iki karepe piye? Yen Petruk ngono ngerti karo Udanegara, ngerti karo tata krama, ngerti karo katrapsilan, ning balik sawangen Bagong iki. Mlaku unyuk-unyuk mongko sandalan jepit. Tur nganggo sabuk, sabuke gedhe banget, ning mburi ditulisi preman temon iki karepe piye kuwi? Gong. Nun. Mbok ngangge kaos liyane to, Le, ngangge sabuk liyane apa piye ngono. Nyapo to, Bathara Brahma ki ngangge abang terus ora apa-apa lho. Kae mangko kae dewa lho kae. Ora nek wong rasane rek omah idul aku gur kere, pamane rasane kaya Bathara Brahma, lak ya memper. Kowe ora ngerti, Baladewa yo ngene iki, mesti anggere metu yo mesti abang ngene iki awake. Iya ya, heeh ngono kuwi. Kowe ora tersinggung, ora masalah kaya biasa ngono kuwi. Lah pancen iki butuhe Gojek karo Bagong ngejak guyon karo aku ora masalah. Ning lek pancen serik karo aku, anyel karo aku, nantang perkara karo aku ya wani terus aku. Karo Prabu Baladewa. Lho, sing tak dene apane? Aku iki luwih tuwek lho. Aku wis dolan ning ndi-ndi dheke rong lahir mbiyen iki. Lek pancen ngejak guyon, oke, aku ya iso guyon. Nek lek dheweke anyel karo aku, serik karo aku engko ya wani karo Baladewa. Kagungan pusaka ampuh sing jenenge Senjata Nenggala. Aku ora wedi, aku ora peduli, Tru. Perang karo Ratu Mandura. Yen pancen enek perkarane, perang karo Ratu Mandura ya wani. Sing jenenge perang yen ora menang ya kalah, yen ora lara ya mati. Yen nganti kowe perang karo Ratu Mandura mongko nganti mati tenan piye? Mati ra masalah, malah aku matur nuwun. Tek ngono. Lho timbang ning omah diuyak-uyak kredit ae. Bongko mbok wis. Lalu lek kowe iya no. Meneng sik kowe yen ora takon matur aja matur. Oke, siap. Kawula nuwun sewu.
Amit pasang kaliman tabih tinebing tulak manu dumawaing tawang tuwang sinuwun Prabu Ndarawati. Kula ingkang sowan wonten setinggil Binatarata negari kunjuk sandhap pepada paduka sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Petruk ndak tampa gawe bombonging rasa. Ora liwat mara gage pangestuku tampanana. Nggih, Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Kawula nuwun sewu sinuwun Prabu Mandura, kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk. Wah, iya Petruk, genep tata kramamu. Ndak tampa gawe bombonge rasa ora liwat pangestuku maragake tampanana. Nggih, kula pundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Mboten katalumpen kula sinuwun Prabu Ndarawati amit-amit pasang kaliman tabih tinebina ing tulak manuk manu dumawa ing tawang tuwang. Kula ingkang sowan wonten ing Setinggil Ndarawati mriki sembah pangabekti kula mawan tuwa-tuwa kunjuk wun. Iya Bagong ndak tampa. Pangestuku maragake tampanana lan prayogakmu anggonmu lungguh. Nggih, matur nuwun pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara. Sinuwun Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah pangabekti. Wah, Bagong tak tampa. Pangestuku maragake tampanana. Kula pundi saengga jimat. Petruk padha becik. Sinten iki? Diaki. Oh nggih. Wilujeng Niskala. Rong turu to kiwe iki. Biasane anggere yaene wis mulai prolog lho biasane. Sungkem kula kunjuk dhumateng Raden Bima Kunting. Nggih Bima Kunting. Ndak tampa gawe bombonge rasa. Bagong padha slamet. Hah? Bagong padha slamet. Jenengku Bagong dudu slamet. Lek Bagong ya Bagong, slamet ya slamet ngono. Padha rahayu. Rahayu bojoku. Tegese tekamu iki padha becik. Becik ketitik olor ketara ngono kae. Kowe malah paribasan karepmu piye? Angel karo kowe. Angel rasa digarap. Ayo terus ayo. Wis mong. Ade ngegrup api lho iki. Petruk wonten dawuh sinuwun. Katon semengko pengawak Bajra Sigra kang mawa gita semune gembol wigati. Yen pancen ana bab ingkang bakal kababar maragake matura ingkang kanthi prasaja Petruk. Iki kalilan matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami sinuwun. Yektosipun waleh-waleh menapa sowan kula wonten ing Ndarawati menika dipun utus dening Bapak Semar. Kula dipun utus kalian Bapak Semar ingkang wasi ing wigati ngeten. Sak menika lak negari Ngamarta menika ketaman pagebluk mayangkara larang sandang larang pangan akeh para kawula ing nandhang raga utawi nandhang sakit esuk lara sore mati sore lara bengi mati bengi lara esuk niku wis dadi layadan. Nah lajeng bapak menika ngempalaken para perangkat-perangkat dusun lan ugi dumateng para anak-anakipun bilih Bapak Semar menika badhe ngawontenaken wujudipun tasakuran kunjuk wonten ngarsanipun Hyang Agung mangke menawi wanci tengah ratri ngempalaken para kiai alim ulama lan ugi para warga sentana ing negari Ngamarta saperlu nyambung rasa kalian Gusti ingkang Maha Kuwasa nyuwun marang purbane Hyang Agung mugi paring pangapura dumateng sedaya titah ingkang semebar wonten jagat Ngendraprasta supados Ngendraprasta saged luar saking wujudipun pagebluk ingkang gegirisi kados mekaten. Lah gandeng wonten tetembungan menika talining jagat kalian reksakaning jagat. Talining jagat menika kakekne Semar, reksakaning jagat menika paduka Sinuwun Prabu Ndarawati. Iba kaya apa yen piyayi loro ki bisa manunggal dadi siji, banjur nderekake para warga anggen meminta marang Sih nugrane Hyang Agung, mesti kemawon menika mangke dados donga ingkang ngedap-ngedapi. Kakekne Semar talining jagat, njenengan reksakaning jagat. Yen dadi siji donga bareng mendah kaya apa ampuhe. Ngoten. Nah, mangke kula nyuwun dawuh saking paduka Sinuwun Prabu Ndarawati kersa tindak menapa mboten dhateng Karang Kadempel kempal kalian para sentana kawula lan para brahmana ing Karang Kadempel
yen kersa kula matur nuwun upami mboten kersa sebabipun menapa kula nyuwun dawuh dados menawi kula wangsul dhateng Karang Kadempel mangke sampun pikantuk katerangan ingkang gumathok saking paduka ing badhe kula aturaken dumateng Bapak Semar niku kersa napa mboten Pedro mboten dawuh mestine jeneng sira wis ngerti lamun tori palungguhan iki Ndarawati kerawuhan dayok ya kuwi Koko Prabu ing Mandura nggih kula pun bagekke kok bapakmu Semar Badranaya tegese rawuhe Koko Prabu Mandura kuwi minangkane apa kang dadi pamutahe para Sata Kurawa anggene kepengin amboyongi marang Ratu Ndarawati paring pitutur lan uga piwulang marang para Sata Kurawa supaya pambekane hanjok marang kautaman lan uga bebener mula kang mangkono Petro sing gedhe pangapuramu bab iki ingsun durung bisa mangsuli nggih riyen nuwun sewu nggih riyen sampun cetha pratela bilih paduka menika lak botoh utawi pamongipun para Pandhawa ingkang lenggah wonten negari Ngamarta mongko Ngamarta ripalungguhan samangke ketaman wujudipun pagebluk ing kados mekaten menawi saking pamanggih kula mesti abot Pandhawa, abot Ngamarta, abot Bapak Semar yen ditimbang karo para Sata Kurawa. Mestinipun paduka nggih pirsa, mestinipun paduka nekseni sampun kathah para brahmana ingkang sami kempal kalian para Kurawa ning entek-enteke mung arepe gawe wirang. Wonten Begawan Gurodahana, wonten Begawan Trilocana, wonten Begawan Lomana. Niku pendhita apik kabeh ning nyatane bareng kumpul karo Kurawa diracun Kurawa akhire dadi pendhita sing elek. Lah niki kangge kaca Brenggala menika kangge kaca Pangilon. Nggih. Nuwun sewu, ngendikanipun para pinter yen watuk niku gampang tamban-tambanane, yen watak niku mboten saged ical yen ora bareng karo sing nyandhak. Ingkang kula kuwatosaken, mangke menawi saestu paduka menika rawuh wonten negari Ngastina, teng mriku mboten ken mulang, mboten ken mejang, mboten ken tutur, ning malah sampeyan niku ibarate kaya iwak kecemplung wuwu, saged ugi paduka malah diarah sedanipun menawi ndika pejah tan wurunga Pandhawa wis tanpa daya, gampang anggenipun para Kurawa nyikara dumateng para Pandhawa niki mbebayani nanging iki sing paring dawuh ki Koko Prabu Baladewa iya yen iki Baladewa tenan lek iki mitasi piye leng-lenging driya mangu mangun kong kandwan rimang werlena tanpa kanen yen pantulusa mengku sang dyah utama mangkono Srinarendra muda wus nyolon angrerapa mila saking menika sinuwun paduka menika piyayi pinunjul paduka menika piyayi luhur kedah teliti permati lan ngati-ati ing atase sing dibotoi wae negarane lagi ketaman pagebluk tek arep reka-reka ndandani negara liya niku kaya wong lindur niku salah alamat mun sewu mila saking menika menawi kersa ndhahar atur kula kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel mangke kempal kalian para Pandhawa lan para Sentana memuji wonten ngarsanipun Gusti ingkang nyipta jagat boten perlu gagas para Sata Kurawa sampun marambah makaping-kaping Kurawa iki ketoke apik ning jebule mung arep gawe wisuna niku Langit lak-lak kapalarane Larane angin-angin
padha muntap jobang mawing wengis netra kocak ngundar andir hidupnya mangala cakra praupan brabak branang kaya kembang murawari yen kasumeta merang seketeng murup dahanane terus apa sing gawe kaget sapa ki Mang Ratu Mandura Sinuhun Prabu Baladewa raturan wong nonton wayange rena-rena lek nganti jantung lemah iso modar lho ngawut ya watake pancen kaya ngono kuwi meneng sik ya Lek oke Petruk kantong bolong wong gagah kantong bolong wong perwira anggere ngelem tenteke mendhi mbleh iku akhire kosek to kowe tak kandhani ya kowe tak kandhani dina iki uga jam iki uga kowe balya marang Karang Kadempel kowe ngadepa karo bapakmu kandha yen ora entuk gawe lah bapakmu lak mesti takon sebabe apa cek ora entuk gawe merga kalah karo dawuhe Ratu Mandura kowe mulya kowe bali kowe mulya butuh sangu pira ngaranana apa sak yuta 2 yuta 10 yuta 20 yuta kowe ngaranana sing bagus kowe bali mestine kowe bisa ngilo karo githokmu kowe iso nonton karo kahanan ning ngarep aku lak wis kandha lamun Ndrawati iki pasewakan sing semua kene iki kawibawan nggone kakurmatan parandene kok dayohe mung dagelan kere-kere kaya dapurmu kowe iki ngreget-ngregeti babut ora patut babar pisan mapan ning Stinggil mula kowe baliya yen butuh sangu pira kowe matura sing penting kowe minggata saka ing negara Ndrawati langit kelap-kelap katon lir kintange ngalis risang maweh gandrung nggih matur nuwun dawuhipun nuwun sewu Sinuhun Prabu Mandura pancen kula menika mlarat pancen kula menika miskin pancen kula menika kere ning kanggo rampunge perkara niku apa kudu mesti nggunakake dhuwit kaya dawuh jenengan. Truk kowe mulya butuh sangu pira ngaranana apa sak yuta apa 10 yuta 20 yuta. Mboten sedaya perkara ki iso dirampungi nganggo dhuwit. Nadyanto kula niki kere ning ra edan karo Brana Picis iku. Saestu. Tur nuwun sewu niki wonten bab ingkang boten tinemu ing nalar nuwun sewu kula kalian paduka mapan wonten negari Ndrawati niku jane derajate utawa bobote niku padha sampeyan niku dadi ratu yen ana Mandura dikurmati kalih piyai kathah ning yen teng mriki niku sampeyan kalih kula niku sami kula dayok sampeyan ya tamu sampeyan entuk wedang sak gelas kula nggih sak gelas padha nggih sami mawon ning kok ana crita ingkang guyokake padha-padha dayohe kok nundung niku ketemu pirang perkara ngoten niku. Kula tamu jenengan dayok, padha-padha tamu tek nundung kuwi mawi dasar menapa wewaton ingkang kados pundi. Ora perlu kakehan gunung sing tanpa guna. Pose kowe iki ra wigati mapan ning Ndrawati ora ana gunane babar pisan. Kula kang mangkono yen pancen kowe ra manut tak kandharat manut karo sapa? Kowe mulya kraton iki kudune ra ana Petruk, kowe ora wigati, ora ana perlune apa-apa. Tegese kula mboten penting. Kowe ora baku. Sik kudu dicek langkung rumiyin ing antarane Baladewa kalih Petruk teng mriku niki penting pundi. Nuwun sewu. Monggo jenengan mang midhangetaken dawuhipun para-para lenggah ing mapan wonten mriki. Nuwun sewu kabudayan ingkang kagelar dalu menika
upamane sewengi mboten metu Baladewa niku mboten masalah, ora ana sing susah, ora ana sing gelo. Ning Kocapa wayang sewengi ketik ra metu Petruk, mesti akeh para kawula yang padha sedih atine. Nggih napa mboten Lur? Nggih napa mboten Lur? Rungokno kupingmu. Iki ra penting, apa ngendeng-ngendenge kowe ratu apa piye? Tak coblos ora dadi ratu kowe piye? Senengane ngendel-ngendelke. Ngono kuwi leleke pejabat Mandura ki lek kaya ngono kuwi. Biyen nalika arep nyalonake no dolan ning nggenku, Gong masa bodho, suarane wong desamu kudu ambyuk ning aku kabeh. Aja kuwatir, soalnya wis kelakon temenanan aku dadi ratu, dadi pemimpin. Engko dalan ngarep omahmu ki tak aspale Korea sing aluse kaya pipi perawan. Akhirnya diaspal, dek dadi nganti saiki malah ra diaspal, malah kaya kali kok dalane. Mula nyengkuyung pangarsa praja utawa pejabat sing kaya Baladewa ki padha karo nyurung montor mogok, Tru. Nyurung montor mogok ki awake dhewe nyurung adus keringet ngetokne tenaga, kliyen mesine wis muni. Iki kok awake dhewe ra melu numpaki, mung entuk keluk tok mongko ampek ning dada, rekoso ning pikir kuwi engko. Nggih mboten Lur. Ngono kuwi. Ngaten lho sinuwun, nun sewu. Wonten rembag dipun rembag, wonten petung diitung, monggo mangke dipun rampungi sesarengan supados boten ngrugekaken kula lan boten ngrugekaken dumateng paduka. Ora perlu kakehan gunung sing tanpa gunung. Kowe mulya. Kowe baliya, kowe matura karo bapakmu Semar. Bapakmu Semar ke kon noleh karo gitoke, kon mawas diri. Ing atase Semar ki wong saking, wong randuwe, wong melarat keserakat, parandina ngundang para ratu iki karepe piye? Apa yen pancen kaya padha karo Semar ki cebol kayung ngawiat wong uta ngitung lintang luku sinawat balang kayu tangkene cepak lupute. Bapakmu iki kere kok ngundang ratu dihormati cara ndi? Kowe nang mburi piye to? Hah? Lah kowe mindah aku tak kira kowe nang ngarep. Ora, aku yen nang mburi rada mundur kabeh lho maksude. Ayo masuk. Sini ora. Gong, ambu mau waok. Apa bedane manuk karo kucing? Ale. Ora ngerti edak. Nggih, nun sewu. Dak mundur to. Dipratan getih ning kono. Prabu Baladewa, halo Bal. Bal. Jenengmu sapa? Jenenge Baladewa diundang bal nesu karepmu piye? Ngene lho. Perkara kowe ngelek-elek Petruk silahkan. Arep ngenyek Bagong monggo, aku ikhlas lahir dalam kubur, lahir batin. Ngono. Ning tak rungokne kupingku ki mau kaya kowe nyebut jenenge bapakku to. Omong piye mau? Lah ya kowe lak ya krungu banter kok. Aku pas mak yut ngono lho terus aku mau. Wes nesu nek lali apa. Yut ngono aku. Omong apa to mau? Anu kowe kon mulih, truk kowe mulya. Terus temonono bapakmu. Terus bapakmu kandhanono. Kandhane apa? Kon ngeluk karo gitoke, kon mawas diri ing atase wong saking kiri arepe ngundang para ratu arep dingoni ngangge apa? Ngono kuwi tenan. Yo. Aduh. Kok tega temen kowe nglarani karo wong cilik sinun astagfirullahaladzim. Sampeyan ngenyek aku monggo ngenyek apa jenenge Petruk monggo ning sampeyan kok ngenyek karo bapak sing ngukir. Ngukir kayu, ngukir jiwa raga ora. Malah tukang ngukir ora. Ngukir jiwa ragaku. Hah? Lho mak nyek ngene karepmu piye? Pancen iki bapak ki pancen kere, wong ra gablek kae wong melarat keserakat. Ning sampean lek ora ngerti karo sejarahe. Hah? Bapak ki asline sapa sampean ngerti ora? Ora ngerti. Lah dalah, Sinuwun Ndorowati ngerti ora? Ora ngerti. Lah dalah, Petruk ngerti ora? Sejarahe bapak asline sapa? Ora ngerti. Wah, ayo ora ngerti kok iki. Tutura ora. Bapak ki sejatine dudu menungsa. Lah apa? Kewan. Dewa. Oh iya dewa. Bapak ki tedak turune Sang Hyang Wenang karo Sang Hyang Tunggal.
miwiti saka dhuwur Sang Hyang Wenang duwe anak ya kuwi Sang Hyang Tunggal. Ya. Sang Hyang Tunggal palakrama karo Sang Dewi Rati nurunake anak sing cacahe 3 biyen wujude Antiga utawa Ndok. Akhire disidikara dadi jabang bayi 3 lanang kabeh. Sing barep ya kuwi Tejamaya utawa Watagog, sing nomor 3 ya kuwi Manikmaya utawa Bathara Guru. Nah, sing ana tengahe asline Ismaya. Iswanto. Ismaya. Ismaya ngono. Bapakku asline dewa, kowe ora ngerti to. Ngapa bapakku ora gelem dadi dewana kayangan? Mergo bapakku gandrung karo katentreman lan kerukunan. Lah ning kayangan kon anane mung nafsu tok, nek dadi lurah ning desa anane mung tentrem tok. Ngono kuwi. Lek bapakku edan karo jabatan, milik karo kelungguhan, mendem karo pakurmatan. Sing dadi ratu ana kayangan Suralaya dudu Bathara Guru, ning malah bapakku Semar. Ning bapakku ora pengen karo bondo karo pakurmatan. Nggih apa ora gawa mati nek. Bapakku ora nggumun. Ning prandek kuno, ya Allah, bol iki piye? Kowe iso ngenyek karo bapakku kere wong seket karepmu ki piye? Mongko menungso ki sok yen ngadep ana ngarsane Gusti, derajate iki padha, ora ana sugih miskin, melarat karo pangkat, pejabat karo masyarakat kabeh enek bedane. Sing bedane mung amal perbuatane, yen apik munggah swarga, yen elek kaya dapurmu nyemplung neraka jahanam. Apokmu kapan? Karo sapa ning neraka? Karo aku sok bakale. Lah ngopo? Lho, aku lak ngrokok butuh geni, goleki Baladewa lho. Masane dak. Sagong Petruk. Ora ana gunane. Aku malah ora kajen nyerembukan karo diapurmu. Kula kang mangkono ripalungguhan iki aku gawe Giri Sayembara. Sayembara pripun? Empuh Bagong apa Petruk sapa sing binter nglangkai bangkene Baladewa? Kena boyong Ratu Ndarawati. Lah dalah. Mboten namung paduka ingkang damel wujudipun sayembara, klebu Petruk kula nggih damel sayembara. Ora esuk ya sore, maton Cinuwun Prabu Mandura bisa nglangkai bangkine Petruk, mang boyong Prabu Kresna dhateng negari Ngastina. Edan kowe. Prayoli binatang drohon tenan, ora patut babal pisan. Rembungmu saya ngabangake kuping yen pancen kowe legan golek momongan, bopunuk golek pasangan prangi tatal grajawu. Metu njaba alun-alun golek papane jembar, sapa sing dadi iki parat. Ayo. Rokokmu apa ki? Aku wis setahun ora ngrokok. Hah? Apa wis senengane? Gang, nang. Dulurmu si Petruk wis metu. Lah, metu ora omong-omong. Wis to. Tegese metu saka pasewakan. Hah? Metu saka pasewakan. Diglandang karo Ratu Mandura Kaka Prabu Baladewa. Terus hubungane karo aku? Lho, mestine kowe lak ya mbelani Petruk. Kancamu mau sowan lak ya karo Petruk, cah loro jagungan gleni. Bar kuwi lok-lokan. Mangan bareng. Lah kae kakangmu wis lunga, kowe nek ra melu lunga iki karepmu piye? Gah ngono dheke nempakke kok. Ki ngopo? Tututana kae. Sapa? Kae lho Petruk kae selado mesake. Nggih, ora usah diperintah nggih kula tututi. Kula ning ngeri mergo adhe matur dumateng Paduka Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna intisarinipun anggen kula sowan kalian Petruk niki wau ndamel gendro, ndamel geger gawe kisruh kula nyuwun pangapunten ingkang agung nggih. Ampun ngantos andadosaken gerahing penggalih Paduka. Iya, ora dadi apa. Gage kowe pamita. Nggih, daya-daya kula pun Bagong nyuwun pamit, kathah kalepatan nyuwun pangapunten. Mbak Suminten Suramenggala cekap semanten atur kawula. Hama mangun ngoten. Wis to kuwi arep ngopo kuwi kira. Pun nggih, pareng riyen nggih sinuwun nyuwun pamit. Nah, wis tangane lek alus ngene iki. Wong lek alus kaya ngene mesti seneng meneh dhuwit karo wong liya. Iya to. Heeh, biasane ngono kuwi. Aku ora biasa, aku ora biasa.
Hah? Angel ra. Pun nggih. Nyuwun pamit. Iya, Bagong. Daya-daya kula ngabdi pun Bagong liang-liang nyuwun peleng ngasa paduka. Tong tak ting tong long ling leng lung long. Pun nyuwun pamit nggih. Kathah kalepatan nyuwun pangapunten. Nuwun. Masalahe ngene lho. Petruk niku lunga ning ndi-ndi mesti ngejak kalih kula, mesti lho jane. Jane sing dikongkon kalih Bapak Semar gur Petruk tok. Ning ngampiri kula teng Cepok Rejo kula dijak ayo gong mangkat wong loro. Kula akhire gandeng karo dulur ya mangkat. Jane kula mboten pengin mriki ndak entek-enteki ragat ngoten. Iya, paton kowe ikhlas lahir batin bakal antuk leliru saka Gusti ingkang nyipta jagat. Amin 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 amin. Nggih, nuwun. Kareng iya. Sampun. Iya. Masalah ngene lho. Petruk niku lek lunga teng pundi-pundi ra tau nggawa dhuwit ngono lho. Mun sing mari kensel ngoten napa-napa nunut kula. Wae aku golek mie ayam dhewe ngetutne ae iki ana. Ngono. Kula niku keng ana kaya klampe sireng dugi mriki wae pun entekne dhuwit udakara 200.000 jajakne Petruk si keparat orang toto niku. Oh iya. Ikhlas kuwi entuk ijol sing luwih akeh. Oh nggih, ngoten. Ikhlas nggih. Ikhlas. Jenengan ikhlas mboten? Ikhlas ngopo? Lho pamane pengen peparing marang hamba. Wah. Iki ceritane njaluk dhuwit to. Jangkrek lagi ngerti, awas kowe. Heeh, genel. Upama kowe tak sangoni karo Petruk dhuwit 220 kira-kira gelem apa ora? Kini apa? Tambahi rokoknya. Nggih rokok barang apa? Wis to tambahi. Iki ana LA. Apa kuwi? Lestarine agama budaya. Iya. Nuwun, matur nuwun ora lokak saya kebak, muga tambah akeh rezekinipun. Iya, Bagong. Daya-daya nyuwun pamit. Sak pengker kula mangga hayu lan rahayu durga mendak kala sirna Yuwana Basuki nggih. Iya. Areng.